Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu yuk. Nah, ini jadi mau nyuci mobil bos neng Caruban. Bos piye? Bos itu bos cuciannya bos. Ini cuciannya menurutku lumayan bersih. Menak bos masih bos. Ini jadi bos. Diamanatkan Bang Dipta. Ipin tolong cuci mobil. Apa ini amanatnya? Cuci mobil karo mangan. Karo? Yo wes kok. Tako? Oh ya. Apa? Buh. Cepetan ngomong. Tako. Tako apa? Wah. Ya. Bos, nyuci mobil bos. Nah, bos jadi apa yang karpet ya? Lupa mobil itu. Ya wae dicuci bos. Kotor bos. Jadi saya di sini bos. Ini mobil sama ya. Terus Ceritanya cuci mobil neng Caruban. oke. Ini di sana. Pin apa sih? Salah tugas bos lah bos. Malu mobil itu. Ini bukan karet ya? Guys, Karet dorong. dengar rambanan tok. Karet rambanan. Barang ono. Lah sampai turu mau. Akhirnya gagal diganggu kowe apa to rasa turu mobil. Kok iso turu gitu? Ora ngantuk kok nyapo to kok. Ya wis nek awalnya berkegiatan, nyapo, ojo turu. Oh, baru bangare letang udah siji ya. Ngaret. Iki kok ngaret ngene? Oh, ngaret. Jam piro? Oh, sore. Sore jam piro? Gua ngobrol bos. Mangan. Oh, iso pahami rasane. Kok David walas. Antap mangan ku yo lah. Kok tak golek nang kabire. Kabire nopo? Tapi kegedean kok ya. Katok cekak kok. Kok iso njaluk karo cekak gitu. Iku tak golek to. Katak koyo patah ya. Apa iki kok? Bos. Sing penting segere iki ya. Wah, iku kok ora. Kok lan penjanya. Kepiro katak kowe ya enggak lepas ganti ya. Kita disambung, Pin. Sambung apa? Kene kan kegiatane mangan. Maning di. Ayam panggang toh. Yo sik to lagi telu kok. Iya, edan. Kevin, bendino kan ayam panggang iki ngene. Alhamdulillah. Terima kasih Bang Gip. Ya sama. Terima kasih amanahnya. Sudah cuci mobil sudah, tinggal ayam panggang sama beli ayo. Boleh jawab. Tayo yo tayo. Takoyaki. Tapi enak wis takoyaki nek takoyaki. Sing ndi lho. Kabeh pira kok njaluk pira to kae? Hah? Kok njaluk pira to wong? Takoyaki sak porsi ya. Ora maksudnya mobil mantok. Mobil mangan takoyaki. Tahu, Ora kok. nek di kamera orang gue sambat. Ora ra nyapa sambat. Gue nek tawe sambat. Oh, tak rekam. Piye? Sambat piye ya ora wis Tapi takoyaki ini enak yo Pin ya. Yo ya, Mitlagani ya. Hah? Mitlagani ya. Sing di iki lho. Yang arep doyok ke to? Iya. Lah iya. Ya maksudnya hitungan ning daerah panganan takoyaki biasanya kan tepung kok kan. Jadi kan enak apa nih? Bu? wis ana anu wis kabeh apa. Tapi gitu ya. Dijal bisa tok wis. Iya ya. Itu enak. Regane 15.000 untuk piro iki ya? Wah, Ini 15.000 ya? 15.000. Atau 5?
luwih 5 6 bungkus. Oh. Papan biji sama papan. Ya. Berarti segitu 1.000, Bos. Jadi begitu ceritanya. Nanti habis ini kita langsung makan. Oke. Bermangan mulai turu Ya, atur karet. Ya, wis ngono Bos ya. Bar karet. Wis dilanjut. Halo, sudah nyampe di Dombanteng Panggang, Bos. Waktunya makan, Bos. Iya. Oke, sekarang lapin. Mah, Ini kan makan panggang. panggang seger kok. Ini rasa kakek. Gue. Tasik, boleh. Mau gue. Biasa. Biasa. Sila ya, gue. Biasa sore aja kakek boleh. Bone piye? Engko gak entek lho ora iki. Ora entek yo nang kono ya. Ya, sakarmu boleh. Ngombe es teh. Satu ae. Sitok ae. Iki Jul. Iki jadi bistek panggang oh. Panggang lur. Jadi kita sudah sampai. Nek kado Banteng. Mangan lagi, Bos. Makan enak ya. Nah. Alhamdulillah. Kok ngene iki terus ora apa-apa. Dek iki kene mangan apa? Sate. Saume mangan apa? Gak ya. Ya ora Mas, Depi mangan sate ayam. Lesu aku bengi-bengi pin. Ki lesu ora? Bengi ya? Ya. Nah, aku bar kok langsung Mangan ae. ada golek bakni kok. Lah Mas Otang. Mangan mie. Lesu juga Jaluk. ya. Mangan lontong tok. Jaluk sego doyok. Bare dijakwi. Sampai isu aku. Lah mosu terus moro ning titik iku tau mangan. Gak warep ternyata. Entah tepo ki dienggo anu tok Yul. Heeh. Tepo ki ibarat nggo ganjel. Tapi akeh lho hitungannya lho, Pin. Akeh piye? Maksud tepo ya akeh kok ndek iki. Akeh tepo kuwi kok. Tapi kok cek lesu badan. Hmm. Ngawang ya. Tepo ngono kuwi Yul lah, kuwi gak tepo nggo ganjel weteng tok. Iya sih. Beda karo sego. Iya, ndek mae aku bar kok titik ya lesu iki kok, lesu tenanan iki. Wis beda lontong wis ngono iku. Lah nggo mlaku sak langkah wis entek kok. Masa ora salah gantek. Jajal mangan tepo, mlaku kok Kayak orang mangan esuk aku iki rasane. senep-senep beda karo sego. Sanep iya sih. Biasanya nek mangan sego, saya bengi ya males mangan. Iya kan, yang Iya sore iya. kan. Apa iki wis males mangan. Tapi kok bengi kayak ngene iki mangan ya? Sopo? Kowe. Ba mangan awan iki ya. Iya. Sore mangan aku kok. Aku kok sore tetep mangan, kok bengi ya jam piro paling jam Saya tuh kok 4. cacing kok tak tua no. Gelem ngombe bra. Apa obat cacing lho. Masa ben lemu. Aku lho dikai obat cacing percuma. Awakku turun cilik kok obat Gak cacing. ngaruh. Engko dikai obat cacing ku mau cacing tok. Jadi gak silu. Engko kebas ta. Cacing tok to. Soalnya seneng aku garo-garo. Oh, apa ora. Entah gatal kok. Wis wajar katok ngene iki wajar kok. Karena gak tahu. Dua. Masa taulan? Ora. Lu biasanya kayak laundry ya? Ora ora dikatok lho. Tuku ning online. Ya, tak dano. Gelem ora? Piro? Apa ukuranmu kayak tapi ngerti? 12. 17. Celana ngono, celana pendek cowok ngono ya. Ya. Celana pendek ki golek rego piro? Nek piro ngono. Enggak maksud kowe golek rego piro, kok golekno ngono aja eneke piro, nek eneke piro mau macem-macem. Sing murah-murah rego piro ngono. Nah, kowe golek rego piro? 50 kene. Katok rupane kok. Oh, alah yo. Iki ngene iki. Sing lepis ngene iki lho kok. Ya nek lepis larang, mending ngene iki, tapi iso Lah kuwi kaya katok patah to ngono kuwi kok. Sok.
Katok sing Sing lepis. dikono pi ngene iki. Ya ngono lho, piro? 80. Ya. Ngene iki. Loro piro? 80 pindho. Iya. Atau 20? 100 Oh, 1 sudah. Saya tak golek nomene sing. Ya kuwi ya sitok. 80 engko kanggo sore-sore ngono lho. Sik to, golek sik sing murah. Tapi nek murah tenanan ya ora mungkin. Engko elek tekone, elek ding. Sing apik ngono lho, Yul. Iki ngene iki. Kelor panggange, Mas. Wes alhamdulillah ini. Masyaallah, tabarakallah. Terima kasih Bang Yes. Dip. Terima kasih le Bang ya, guys. Tugasku sudah tak selamatkan Laksanakan. tugas. Iya. Panggang, Bos. Makan enak, Bos. Oh, Masya Allah. Ini kamu gak lemu iki susu Tintin. Lemu malah apik kok. Sok. Aja to, aja lemu-lemu. Ngene iki kon dikai yo alah. Seneng ya? Seneng, Bang. Makasih ya. Bosen barang. Bosen ora, Bang? Kon mangan panggang ngene iki. Nek kowe Aku yo gak lanjut ae aku kok. Aku kok. bendino sanggup. Bendina sanggup sapa sing duwite sapa? Bismillah. Wis ngono lor ya, vlog. Makan siang dulu saya tak akhiri vlog ini. Wis ngono lor, terima kasih Bang, semoga lancar rezekine. Amin. Wis sudah makan siang panggang terus. Perbaikan gizi. Ben awakku ben cepet lemu Bang. Wis terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetot.